Halo sayang, Halo. kamu lagi ngapain? Aku ki nonton cawet iki sih, An. Di mana? Neng gone Bude Sarten. Udah makan belum? Makan apa lah wong segane urung mateng e. Lah mbok sak upo lek wis kelebon panganan aku iki, Mang. Kotong blong wetengku ngene iki. Enek iki sego iki wis mbletheng wis mambu. Gek simbok iki mang kan rewang ning gone wong ewuh. Tanggaku ninggal gek simbok rewang tangisane ning kono lho. Iki mangke urung masak, ngrewangi ale tangisan keluargane kuwi lho. Gek ngantek urung masak lho. Sayang, kangen nih sama kamu. Alah, ajuke aling krengek-krengek kowe bocah ajuke. Kamu kangen gak sama aku? Alah, aja ngono tak tabuk lho, Adik. Wong wedok kok ngeder ae. Ya kangen lho aku kok jenise, Adik. Kalau kangen kita ketemuan ya. Alah, engko mengale arep ngrenyis. Aja bendak-bendak ketemuan aja ora gelem sangu duwe dhewe ngono kok. Ya ketemuan ora apa-apa ning golek nggon sing adoh karo warung.